ceritane apa bolang lur golek pring petuk sapa ngerti dheweki ilang miling dhisik nek dimanggane pring petuke yo lur kirang ngelang lur. Beyo langgone kaya ngono kuwi. Bolongan kok. Suwanu enek cok asinge iki engko. Angine be antre kaya ngene iki piye iki? Nanti. Walah, lha aku enek pring lingguh nang watu barang kuwi. Ring petuk ngetara ya. Gah, kowe 200. Lho, aku wis 100. Kapan sura kae lho. Ndang ngetara to. Njaluk siji ae. Nang kene iki sapa rong tiyana. Ngetoro to ya pring petuk. Nek ndi lho. Iki merbahaya barang senjata ning kene. Ning hutan kaya ngene iki dituduh senjata nggawa lho lur. Bahaya. Binatang buas barang ya akeh ning kene iki. Iki disiap ne. Senjata-senjata ini kudu parang, graji, tunggawa. Senjata kudu komplit, graji. Ini kalau enak pring petuk, karek motong. Di parang iki kalau enak binatang buas, bisa mbacok. Sebab itu oke lho binatang buas kayak enak ini. Semut itu bahaya lho, enak moto ya, panas itu ya mbok. Saiki berburu nih lur. Baturono. Gua nih ngedeni lur. Rungkut. Kesel leren sik lur ya. Gua golek nih bolang nih. Wih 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 wih. Lah kae. Enak banget sing kaya ngono kae lur. Kayak pentas ya lur ya. Hai. Nek nggih pentas, Lur. Nek ping petuk ora enak. Ora dipethokne. Kuwi opo iki wedi ya ngene. Pentas lho lur. Nek nyanyi dhisik lho lur. Wah, kudune nggawa tripod iki. Tripode ora duwe. Apik lho. Panggonane. Udah lah kui enak tripod tripod ini jenis ini pring pot ini wah kayaknya cocok nih gue nih kapan kayak nonton film-film kayak ya jalur. Three.
Nggih. Omongi rekaman nggih film-film apik nggone. Untunge nggawa tripod. Iki tripode. Lek kamu petuk ora petuk, Lur, Lur. Oh, alah. Petuk kayu go kayu ae. Eman-eman iki, Lur. Kayu akeh kok ini iki. Kena goleki kayune iki. Yang petu aja ndelik awan-awan isin golek kayu ae lur iki petuk kayu go kayu ora entuk ping petuk ya Allah sapa lho ning hutan gue pempes koyo ngene ketarane pempes wong gede pempes mak lampir kok iki pempes mak lampir, pempes mak gerandong. Kudu digowak itu hutan ini, keri wong karipan ini. Lho, lho pempes, pempes kayak ngono kuwi lho lek gua lho. Mak lampir iki nggih lah. Ora aturan ra ndek adat. Patutnya dilindungi ini ki. Dia pempes bar delik nih, kena sumben, salah ora, bong. Kenapa embrental kabeh?